kate masak rek. Tuh. Kompor iki. Goreng-goreng kompore rusak. Duwe wong lanang ndak kena jaga 16. Turu tok. Ngopi, mancing. Wes. Iki kompore ngenteni dikorek iki. Kompor didandani. Duwe wong lanang. Wis. Iki lengoen tek pisan. Lengoen tek, Duk. Nanti kok, Duk. Dene, Duk. Iki apa iki? Kate goreng-goreng. Lengoe ndak ono. Kate digoreng ambek apa iki? Ate ngkon aku maneh, metu maneh. Iyalah, tuku lengo kono apa ta apa? Gak nemu, Bu. Golekne ndi maneh? Ya apa iki? Bapake nang ndi bapake? Njaluk dhuwit ta? Gak ono. Nandi ae jare bapake. Ono. Iki njaluk mangan tapi lengoe ndak ono goreng iwak iki. Apa jarene? Apa ae? Sampeyan wis Bu, njaluk Bu, engko geger maneh bapak iku. Alah, gawene mek maring mari turu mbadok ngising. Ngono. Apa karepe bapakmu iku? Yo gak ngerti Bu, wong ancen wis ndak ono, ngantri rono rene lengoe ndak ono, aku wis kepanasan, percuma aku tuku loloron rono mrene. Ireng maneh ya apa kulitku iki pas Bu. Wis payah iki. Marine nek wis kate mangan celuken bapake. Iki sik durung panas iki lengoe kare sithik iki. Tak apa-apa wis. Ya wis sak ono iku wis Bu digawe dhising, ku yen wis ono maneh melo antrian. Yo nganggo lantai iki wis yo. Ya wis sak ono Iki wis panas apa durung iki? Oh, sik durung panas. Kamu apa ae sedina gawene? Sekolahmu ya apa? Aku lho wis mulai mau belajar nganggo daring iku Bu. Gak oleh masuk sekolah, jarine ono Pak Corona. Kok ono? Corona. Belajar nggawa jaring ku piye? Apa sih belajar nggawa jaring? Daring Bu, secara online nganggo HP ini rusak, kocoke pecah. Oh, ngono ta. Yo kapan ditukono sing anyar maneh iki? Alah, mikir tuku HP, Nduk. Awakmu ku sekolah yo wis untung. Ngono, arep kowe lulus marine kuliah apa ya apa? Pengene kuliah kaya kanca-kancaku iku, Bu. Ngono ta? Iya, ben sekolah lulusan dhuwur. Wis gak usah kuliah apa wis, Nduk. Wis kawin ngono ndang mari gawene ibu iki. Isone wong-wong aja niru zaman-zaman dhisik, Bu. Dulu kawin. Ngono ya. Kopi. Bu, mulai berok-berok iku. Alah. Halo, Bu. Brok-brok tok ae. Kopa kopi nyambut tidak nyambut. Ayo apa bapakmu iku, Nduk? Gawekno ta, Bu? Dorong. Aku Ade wis gawekno, njalukna nang tangga sebelah kono. mosok njaluk terus, Bu. Apa-apa wis. Kesuk nek wis buyare wong meteng disauri. Ake kono wis, aku goreng iki. Wis ndang tak gawekno iki. Yo, mateng iki wis. Oh, bapak tibae turu, jaluk kopi. Iki wis digawekno nang Ibu, ndatangi, Pak. Kopine wis iki wis digawekno. Oh, sono. Yo, iki wis digawekno Loh. nang Ibu. Gawe kopi nek sithik gelas cilik nek separo ya apa, Nduk? Wis digawekno samene ono samene teko Ibu sek tas. Ndak duwe gula apa? Iya paling mulai mau Ibu mau cetok di kono. Ibuke ngono, ibuke yang ngono pisan.
Wah, nanti ibuke sis. Goreng-goreng. Jarene kate gawe mangan sampean. Iya, iki wis bapake luwe. Saya tak celukne. Ya celuk kono. Bu. Woi. Gorengan. Opo ae celuk-celuk. Kene lho, Dik. Kene. Nyok iki gorengane. Ya. Ya. Wis kono wis. Ya Iki, apa bareng, iki bareng sampean iki gawe kopi kok ndak akeh. Kok setitik. Maune iki, Pak, aku kate gawe kopi sing ngepol sak morong. Tapi gulane entek. Loh, gula akeh dik toko. Iya dek toko. Sampean iki opo nyambut gawe barang duwe cuman kena gawe tuku tomat tok. Ya sementara ya nyile ya apa berusaha sing penting kaya aku ki ngombe Tapi to. nyelet tok ta, Pak. Kok diomong di tonggo ya, Bu. Isin nyulut tok aku iki Wis ndak apa-apa. Dino Pokoke wis jenenge nyele. wong ndak duwe ndak apa-apa nyeling. Kok wis duwe kan dibayari kan ngono. Kok Iya. dirasani akeh utange. Ya utangnya iku wis panganane iku teko Medina iku. Kopine Jaluk omben. kopi nek setitik. Cek adone Bu teko Medina kapan numpak pesawat Bu. Iya iku dikeki wong Kok umroh. pahit ngene kopi iki? Dikandani ndak ana gulane jere Ibu. Gulane entek, Pak. Gulane entek. Oh, Sampeyan niku kudune sing cakang nyambut gawe. Iya. Tonggo-tonggo iki padha gelangan emas. Mosok aku dikalung apa digelangi kayu. Iya. Ya opo ya ngene? gampang urusan gelang gampang wis. HP ku pisan Pak. Kula anake njaluk HP. Sampeyan jaluk HP. Iya, sekolahku nganggo daring, nganggo HP gesek-gesek ngene kabeh koncoku. Ya wis gampang rek duwe ya tak tukokno. Ojo gampang-gampang ndang tukokno ngene lho, Pak. Sampeyan kan wis kelas 3 wis kate lulus. Iya, kan mari lulus kan kudu kuliah, Pak. Masa iya aku leren sampai itu. Wah, Iya, sampeyan Bu. iki ngono Iya. pisan do wedok-wedok. Wis diraku wis lulus SMK. Masa Ya. ya kate duwe anak pinter sekolah dhuwur ya Bu gawe banggakno ya Bu ben ndak Iya. rasani. Ya Anak iki pingin, pikir. ya bapak iki pingin, sakjane ya pingin, tapi bapak keadaane kok ngene. Manek sampean dok wedok paling wis tujuane ya wis nang pawon. Ya ndak ngono, Pak. Anak wedok iku mbok dipinterno pisan. Ya iku. Menawa besok-besok duwe rezeki iso dadi apa ta? Sing Pikirane sekirane bapak sik masa anu Iya. jaman dhisik-dhisik terus. pikirane gitu. kolot bapake. Iya. Salah wis nyambute turut tok. Lah mancing. iya. Ngene lho, Dek. Arek wedok iku ya wis di sekolah dhuwur ya tetep Dek pawon. Genane iya adang. Ya enggak lah Bu. Ya ngene lho, Pak. Setitik ono mengangkat derajat ngono lho. Iya. Kaya iku, kaya Bu Mega iku sing saiki kongkon kulup, kongkon godhog. Oh, lah iya sampean iku wis iki kon goreng iki sik mentah, ndak duwe lengo. Kau salah wis. Entek lengone. Aku wis rono rene antri enggak ono lengo, Pak. Mau sik mentah ngene. Iku nganggo lengo tapi dilantai iku mau. Bisa-bisa. Ndak duwe lengo wis gampang, wis dikodhog. Kabeh digodhog. Iya ndak apa-apa. Iwak digodhog ndak apa-apa. Ndak duwe banyu ya dibakar. Goreng kerupuk digodhog. Ya mlempem. Lah dipethulo. Wis ndak apa-apa. Aneh-aneh Jenenge wis- Bapak. Iki mentang ini, Dok. Iya lah wis iku resikone Apa wis. wis dipangan ae. Sing penting ono. Ayo iki Pak, anake apa? Njaluk tuku HP. Iya. Gesekan jare. Gesek-gesek iku. Ono. Piro regane ku? Mbok piro, Dok? Sampai Kene. muntet lho, Pak. Iya ngene, Jen. Eman lho, Pak. Piro regane? 3 juta HP-ne, HP sing ngene iku. Ngene-ngene apa sih? Iku Android ngene. Pak. Layar sentuh Ya. maksudnya. Iya, sing nyembunyi nang gambar apel sing dicopot. Ah, ini ku, Pak. Sing kene kocoan layare. Gampang wis iku. 3 juta. 3 juta HP-ne. Ya wis lek wis Mari nyambut ngono. bapake ya wis tak Ya tukokno. kesuwen, Oh. Pak. Lek ngenteni nyambung. Gelange pisan iki, Bu iki apa mek digelangi kayu iki. Gampang sampean iku, Dek. Sampean iku kan wis hitungane wis tuwek wis gak apa-apa golek anu
lebih baik yo anak sing gelangan. Ya ndak apa-apa, Pak. Ya yen iso gelangan kabeh ya, Bu. Iya, gelangan kabeh anake Ben kaya saken. tangga-tangga iku Sing ngene-ngene penting ki terus. sekolahe sing penting. Ya apa, Iya Pak? wis mengkapan rek wis bapak di rezeki ya wis tak tukokno. Kowe Yen sampean yen iya. iso ya ndang-ndang Pak, aku kan kate gawe ujian, kate lulusan. Duit ndak ono ning 5.000 iki. 5.000. Heeh. Kok melas temen sih sampean, Pak? Lah iya bapak ndak tau nyambut. Aku Iki. 5.000. Ya kena Apa iku? Alah. ya dicelengi. Iki setahun kan wis iso tuku HP nak. Dicelengi sampai aku lulus kuliah tibane oleh HP, Pak. Selak iki. Iya jenenge wong dak duwe ya iku celengi-celengi sanguni sekolah ya dicelengi ngono lho. Oleh apa, Bu? Minyak lho regane piro, Bu? Minyak 1 liter 20.000. Ya kan? 18.000 saiki, Pak. 18.000. Semoga maneh. Sampean Iya. ngomong minyak. Ndak duwe minyak ya dikolup. Ngene wis, Pak. Anake iki yo sekolahno sing pinter. Besok nek wis mari kuliah, kongkon dadi pejabat ngono. Ben iso mengendalikan harga-harga iku. Yo. Oh iya Ben iso ngangkat derajat Bapak Indonesia iku kaya, Pak. Lah sampean iki lek wis lulus SMK iku kate kuliah nang ndi, Dok? Aku kate JP jurusan hukum, Pak. Ben Hukum, iso ya. dadi pengacara. Iso dadi pengacara. Bela rakyat Iso kecil dadi, ya, Bu. anggota dewan. Iso dadi menteri. Wah, Yo. iki sing iso mengendalikan harga iki. Oh, ngono, Iya, Pak. iya, iya. Kalimantan iku panggonane kelapa sawit, Pak. Kok iso di Tapi di Indonesia? Kalimantan lho ndak ono minyak, Pak. Ya iya, Kene Pak. mending iso antri deh Nah, kono. makane. Kalimantan kan genane kelopo kok iso ra ono minyak ya apa sih? Kelapa sawit, Pak. Itu ngene kelopo. Lah iya kelapa sawit kan iso digawe minyak. Iya makane kok iso Indonesia ke kelapa sawit tapi sik angel Itu minyak. karena orang pintarnya, Pak. Hmm. Makanya itu kita itu harus jadi orang Nah, pintar. makane anak iki Jadi pinter. anake iki sekolahno dhuwur ben ngerti apa sih nang dhuwur wong pinter iku apoan ngene lho, Pak. Iya, Sesuk wis Pak sampean mulai usaha wis ya apa sekirane sampean iki penghasilan gede. Usaha apa turu terus? Karepe pokok ojo maling wis. Ojo turut tok, Pak. Iya mun burung walet turut tok iso sugih. Ya, Ya wis, Bapak Pak. apane? Mben Iki sembarangane ya njaluk kopi pahit. Iya, iku kopi. Panganan mentah. Iku kopi sandingan iki malam Jumat wingi. Oh, sisa, Bu. Iya, sisa gak apa-apa Ya wis wis. enak wis, Pak. Sing penting kopi daripada banyu putih kok abape mampu bapake. Kan, Pak? Iya. Pangan. Ngene wis, Dok. Gampang wis sampean rek wis lulus engko SMK. Ya wis kuliah ndak apa-apa. Ngono. Urusan biaya iku wis tut buri wis ora ono rezeki wis mbayar. Ku ndak ono ya utang dhisik. Duduk keseringan utang, Pak. Kok kuliahnya olehne utang ini tanggung. Ngomong ambek gurune utang dhisik Pak ngene. Ya wis. Ndak ngene. oleh. Ngene wis, Pak. Sesuk sampean usaha yo golek duit kanggo. Ya wis tuku wayane HP, Bapak ambek bayar usaha. sekolah. Ojo lali. Ojo ngandel utang, ya, Bu. Wedake ibu iki tukokno Ya ibu pisan. anu pisan. Lalu wedak. Skincare iki lho, Pak. Skincare, Ben Pak. glowing ya, Bu. Iya, ben glowing. Kayak Jadi kaya minyak-minyak. pede ngono lho, Pak. Kok sampean Iya, iki wis kok kuno gampang. Iya. Iso kesuk ya. Iya wis. Ibuke. Jadi kene lek pas kelulusan iku enak ya, Bu. Ibuke iku sok ayu, iku lho bojone. Jurusan hukum? Iya, Pak. Iya wis. Ya. Ben dadi sarjana ini, Mm-mm. Pak. Sarjana hukum. Oleh getine bapak sing gendeng iki ya. Iya. Pak, ben ono perubahan keluarga sampean, Pak. Ngono ya, Pak ya. Aku Iya, kate megawe ndek mburi dhisik. Iya tutukno iku ora iku ora ono sembarang kok ora ono. Aja kok numpuk penyakit tambah akeh. Ya wis, Nduk, sampean nemburi aku tak nemburi pisan. Ya, Bapake. HP ku ya, Pak. Ben- Iya iki wis celeng ono iki. Yo. Iki celeng ono do, celeng ono iki. Kok iki, Pak? Wis Ben- celeng ono bendino HP ku ya, iku. Bu. Ya, HP Ben ku mikir ya. dhisik bapake, aku Bu, tak HP ku, nemburi dhisik. HP ku, bapake. Aduh, ngrasakno ya ngelu. Jenenge bapak iki sembarang wis dikeluno bojo njaluk gelang. Anak mari ngene lulus SMK iki njaluk kuliah. Ya apa iki? Awak dhewe ndak mbok nyambut. Nyambut apa? Nyambut pabrik wis tuwek. Tidak masuk.
Nyambut apa sing enak iki yo? Wis anak iki mari ngene yo njaluk kuliah. Ibune nok melok njaluk make up. Njaluk gelang wis tuwek jero aku wis meneng ndak usah pokan. Ngomonge ndak enak nang tangga, isin tangga, aja reken tangga iku. Ngono. Pak, aja ngruwung ae HP-ku aja lali lho, Pak. Iya wedok, gampang aku sik mikir iki lho. Aku iki golek solusi bapak iki. Golek solusi kita nyambut apa? HP regane 3 juta. Duit-duit 5.000. Kurang piro iku? Sik tang kurangnya. Pusing ngrasakno iki. Dadi wong tuwek kudu tambahi apa? Tambahake pikiran. Sing enak iku ndak usah kawin biyen. Dadi bujang. Iki duwe bojo tambah rupa-ruan. Bojo njaluk gelang. Njaluk make up. Iki jedeng wis duwe anak. Yo nambahi masalah. Jedeng wis sekolah njaluk kuliah. Pusing pokoke bapak iki pusing wis iki. Sing enak nyambut apa iki?